apa delok ya guys ya. Bakule wonge ben anu ben. Nek tuku delok kok piro ya. Ayo ayo. Halo Nek. Halo Nek. Apa ya dia? Apa? Ya eh. Iso eh. Ma. Apa? Aku tukokno jeruk sing murah. Aku tukokno jeruk iki cilik. Kuwi lho. Iki pira nek iki? Iku 10.000. Separo lah, Pra. Enggak oleh separo. Separo sapa? Separone gak oleh, guys. Separo nek iki ya, Pak. Heh, kulo. Mbak. Iya. Jeruk apa? 12 kilo. Tunggu sih, kok aku kok. Ini tinggi di bakul. Jeruk apa ya? Dah mau gimana kalau maunya soteng? Guys, jeruknya 2. Duh, piye piye? Regane piro? Tahu kok? Ki telen. Sing dia. Satu. Sing dia. Kilo. Iya. Dua. Karek. Karek. Ojo, meleset sih. Yo. Ku semangka ku. Semangka wis. Wis gawa omah. Iki lho, Pi. Iki lho. Iki lek. Sel. Ki. Nggih. Buka lagi ya. Ya wis karek wis. Lek. Tapi iki tapi. Sing ngeting iki di maja. Di maja kamu yang ngeting kok ngono. Parah. Apa? Piro? Kalau mau ngeluh kayak orang, kalau ngeluh. Dosa kilo piro? 12. Pino coba penyet lo, Pin. Lo? Ini sepuluh. Sepuluh lagi. Masih kisah ya guys ya. Dulu saya tak hidup, dulu saya kis. Jadi ini aku tukuiki jambu. Monyo, saya ngomongan. Kok? Apa jambu? Blimbing. Dan ini per. Pas. Wes tunggu keseruane ning sawah. Sawangku wes. Let's go. Yo guys, aku sudah sampai rumah kok rumah sawah. Sawahe ning rumahe ning sawah. Guys. Ini apa mampir rumah wong guys. Dadak wong ngene lawang kapok ngapan kaya. Kapok soapan. Ada pari guys. Kok nek kekakean durasi piye, Bu? Apa-apa. Wes ayo. Let's go. Guys lombok Mbah Tris wah ngeri. Ngeri ngerong. Wow. Ngeri, wes ayo. Wes ayo. Kita berangkat. Let's terus. Go. Oh guys, biar kita pemandangannya. Iya, pemandangan di sawah. Mubeng. Dah. Tuh. Aku malah miring ya. Loh. Ini wonge, guys. Kaget. Wes tak berangkat dulu. Let's go. Let's go terus. Let's go. Guys. Gawa sprit. Wis tekan ning sawah. Yo guys, iki wis tekan ning sawah gater kabeh lho. Anak semute Bu Abang. Rosok. Kita kali ini kita akan eksperimen kerjaan ning sawah. Sawah Pak iki guboke. Kene ning gurine gubok guys. Mergo kena sinar matahari. Sinar matahari panas guys. Ketutupan gubok ora popo. Gubok los gak pakai rewel. Nggih guys. Tempatnya rapi nak marai gak iso ombo
enek kali guys dadi. Kali ini Mbak Hani sing ape ngulek. Aku kok iki. Aku. Lomboke telu ae yo. Aku ae. Yo wis aja pedes pedes. Aja kake. Sing akeh ho. Ora nggowo uyah lho. Goblok iki. Uyahe lali guys. Iya, ya, mau adoh pisan wis kepopo wis iki rujak seadanya yo ngerti? Wis iki. Heh, kacange aja kakek. Lombok. Terasi. Aku sing golek. Terasi ini separo ae. Wah, ya. Lombok, terasi. Kacang. Iya, lek buke iki jene. Wis ditulek le. Tanpa uyah. Tanpa uyah apa kaya jajal gitu. Tapi pakai uyah. Iku piye rasane? Heh, gak enak lho kuwi engko. Eksperimen kok gue kelan aku kan tahu gue kok kain lo sing kain kacang kacang nih gue sing ngomong nyok gue sing ngulek aku guys mangan dulu bos ya orang eh kue kok gede boke ketat bu eh sok mana mang jaluk ya mbak Suti lenda ronek gak ngobo ayo rupet ya apa yang jaluk yuk kadoan ini sekali sawahnya terus neng tengah-tengah aku UBS guys UBS mangan kacang kok nek entek UBS kok ben ngoweh-ngoweh lambene guglok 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 terus bu terus entek njajal bu sak mene aku apa wis njajal oh ya lali astaga di gulek gulek astagfirullah di bu gulek kok bu wis sak mene lah teh lanang heh wong buahe urung diirisi kok e wis ana wis ana gak masuk alah ra popo wis teh tenang aja delok opo aku pengen gulek ndang gulek heh aja banter-banter coke pecah kok iso malah seneni mbok ngatemi engko nek pecah tekuneh lho tekuneh jare guys mbok tekok nang gak anu njek ibu kok ning bang le bang e sapa eh bang e gak ra aja buang sembarangan. Duh, ini kali kok. Jadi kali guys, kali ini sat. Dek nane. Dan pari ini kayak duluan kono. Gak panen. Di pari ini masak habis. Pak E pari ini mati masak. Jadi gak iso, gak iso, gak iso panen plus. Tidak kayak tanduran ini. Mati. Mergo ditinggal Mak E loro pas kait. Pak E ngurusi Mak E. Dini ya wis ngono iki gak keurus sawahe dadi ini sawahe melok mati. Wis. Mati. Duit 4 juta rupiah. Dadal. Hilang selama-lamanya. Tikus iki dadine ning kene apa? Ora tikus. Apa? Di nang ora tikus. Apa kuwi? Iki pir, guys, nang kulkas. Gosok. Ora jenenge. Eh, ndi Bu sendok, Bu? Lah niki panganane, guys. Kita anggo lelet ngene ya, Bu, ya. Golet. Iya, Leh, namanya kan solet ya tinggal lelet. Lelet. Kira enak ta iki? Dadine teh lanang ya iso golek ora mau terima cah wedok tok ya, Bu, ya. Ayah, jute ya iso masak ngono. Ayam kondang cah. Kondang. Wong kota iki. Kondang. Doko-doko ning kandang. Jadi wes damis. Doko-doko ning kandang. Marai iki lho lelete apa? Ngene iki uleke. Sambel. Eh guys, iki dikai banyu, guys. Ya guys, kok ora mudeng. Itu lho pakai air air itu aja. Ya mana? Air air buah. Air pir. Air buah iku lho lah iki. Oh, kowe lan dadi. Sudah. Aku wis taulek. Taulek jajal. Taulek. Iki engko gak enak, guys. Ya wis, so kalau kamu yang gulek, guys. Oh iya. Ya, guys. Aku tahu blas lo, guys. Hei, umumnya laki-laki itu enggak boleh. Lah jete gak apa-apa. Enggak boleh. Ayah. Ini lho, kowe iki dirungokno sik to. Umumnya laki-laki itu enggak boleh masak. Yo leh masak iki, tapi kan umume sing biasane kan wong wedok wong lanang kan mau mangan. Tapi iki masak yo leh. Wis mongkone. Arek ses. Ya mongko. Sugo omah.
semongko tanpa biji. Wah, kanak no kae. Nek bengi tuku 10.000. Bu, kai. Enak bijine kuwi. Kai, Bu, kai. Sik to le. Dek Vino, Dek Vino. Dek Vino, Dek Vino. Gregas nek ra panganan. Ya, ora ngulek kok. Tak ngulek aku. Ayo iso ae. Munye iki. Abot iki le nek nggo tripod. Tapi enak. Sing sita iya men mangan ae. Sing tukang ngirisi kae, Ibu. Bu. Vino ki urung. Sik, guys, sik tak irisi, guys. Walah, guys, guys, tut, guys. Tuti. Kok ngono? Sambel apa? Seret. Duh, gimana nek sik kete? Sik kete ben dipangan. Lihan. Ndang. Wah, mbok soteng apa ora, Mbak Hani? Gai, gai so nyoteng aku. Lah, guys, ya caranya nah. Begini, aku kasih. Aku Kenteren, tak mangan ya, Bu ya. Kenteren kayak telek blenek. Banyak. Panganan kok telek. Tak mbak, tak tambahi kacang. Jadi, yo neng kene iki suwase yo rasane deh. Iki dadi rujak tanpa garam. Wedis Bu tapi. Bu. Rujak tanpa garam ya, guys. Bu pedes loh. Ndang ambil ya. Guru ayo guys, kemang semangka. Semangka buah pir. Buah pir. Jambu air. Jambu air. Dan apa han sing siji? Blimbing. Blimbing. Ya. Kemang wis. Dolah nang gorokane sambel. Kemang jobone wis dicuci, daleme ora dicuci, guys. Cuci dari rumah. Wes, udah sambel. Donoan. Halo, mantap. Wes dadi. Wes. Ki mok sak meneh tok, Bu. Ayo kita. Kita makan. Makan. Ayo, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Mau ma berkelana. Apa nek kono? Wes pindah posisi. Pindah posisi. Ben karo rondo ekstrim, teman-teman. Ekstrim ini. Iki guys delok. Sawahe ora panen lek tres wonge ora krungu ya guys aku sambel wis ndang dicicipi kita akan mubeng bersama-sama cus sambel eh kok tas tuh saya ayo bareng ndang enak aja ngono gak enak kok nak diduliti ae pedes sih Bu tapi Bismillahirrahmanirrahim. Mau lomba berikanah, mau rusak tanah, mau kenapa? Teng-teng mangan. Tentang mangan juga. Bismillahirrahmanirrahim. Gak jadi aku mangan sambil saya cai kan gak oleh. Tanpa uyah pun enak. Mantap. Mantap. Enak guys. Emang jadi bumbunya terima lombok, terasi, mbek kacang, siapa? Gula abang. Siapa? Wih, jenisnya jambu. Ceng. Per dik mangko. Per iki. Buah per, jambu. Mangko. Blimbing. Jane enek ku lho. Kaya jeruk sing blimbing sing cecet ku apa? Blimbing uloh. Enak. Enak. Tanpa uyah. Dan nek aku ora tanpa uyah, tanpa pedis aku. Pedis ae. Halo enak kates. Rambu kates. Kates mentah. Gulek sing mateng ya Pak. Iya ki malah kerupuk. Kerupuk ya enak. Kerupuk aku belum ngaku kau. Datang lah nengke nenek. Ihan ya. Iya. Nanti buka i. Eh sambel lagi agak tip. Aduh dah. Pak i cuelan. Aku gak doyan pedes sih dan saat ini. Gak doyan pedes guys. Enak. Enak banget guys. Enak kok. Enak tenan iki. Ayo tak jak ngrujak ning sawah. Pemandangane adem. Tapi cah wong kota-kota sambat ora ning sawah. Enak. Margane iki wong panas. Wong anu desa sambat biasa. Ambil aja cicak no. Ya ngireng lah lah. Enak yo. Rasane tak jajal karo kerupuk enak enak
hampir habis. Cinta nani dewe guys. Tak cowok. Mbak ini jagoan nek dikon mangan petis. Kiki kerupuk kuwi iki memang. Ambek kok. Dijane nek enek raine ya malah enak ya. Mana? Marai ki mang. Mbah Tro. Wong wis gak nandur ka lo. Marai nandur kacang, kan. Lah pi ambek kacang. Mare ki mang uga enak rencana ya guys ya. Tangi turu wis budal. Wis budal. Dikon ben ayo gawe konten delok sawah ya. Nang iki ta sawah. Jam ya makni sok han. Kaya aku. Manis wes manis kabeh iki blimbinge ya ora kecut. Terusan mbaknya mau ngene. Tak gawe rujak nang sawah enak. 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 Rujak di sawah. Walah pemandangan. Soker. Eh. Angin enak panas tapi gak kerasa panas soalnya enak angin semilir-semilir. Angin sore ki enak koyo koyo angin ning pantai-pantai. Wah, lha koyo ning pantai kok taune pantai ae. Lah ya. Wong kota-kota sing tau ning pantai. Pegak ning pantai lho. Lockdown. Anu, pantaine lockdown. Corona. Corona, ora corona. Sok ben nek coronane wis ilang lho, Bu yo. Aku mbok jak ra. Nek nane aku ning ambek. Wes ki ndak dintekno. Wong guru-guru ku lho, Bu. Oh iya. Guruku aku mbok jak ora. Hah? Ndek kae yo. Entar gak cukup nahan. Nek nek ndek kae ku gak ada. Iki suket lho. Ora le, Lombok. Suket juga vitamin. Alhamdulillah. Entek, guys. Alhamdulillah laris entek. Manis tanjuk kipul. Wong urung dipangan kok wis omong entek. Lha iki karek iki to. Engko kecakap. Bu engko kecakap iki, Bu. Dirasani ayam. Gimana Nendi gimana? Aku ambek kerupuk ae gak doyan. Enak lho. Lho. Jambune legi cah. Nak dulang. Kakak. Kak doyan pedes gak aku. Sithik kowe, kok kowe tak dulang Mbak Hani. Mbak Hani dulang aku. Mbene disiapno. Ya wadik rono gak ketok. Iki apa per-pere ya? Aja. Per enak. Ya wis. Andene nek gak ketok le. Dene apa nang ndek rono? Iki lho sing nang ndek rene iki wis. Kuwi ape tak? Kamu sini madhep pemela. Ayo. Iki ape tak go ngombe. Yo yo. Bubu. Wis, ayo. Mbak Hani dulang. Ini akeh ra popo. Hei. Kilo kilo blimbing ya blimbing. Ya kue pematen ya aku. Kaki ya lele. Bebe. Nanti aku. Yo Han. Mau aku nak teh. Kau kira ngajar orang tua jadap. Kau tak capek tanganmu lah. Ya kere aku malu kok tenang. Dasar ada ya ada akhlak ya gede kikes terus aku nak ajar. Nih. Wah, pelak tak ngoleh. Pecah ya. Pak. Lomboknya cuma telur gak pedes. Iya yo. Pahal tak gede tak aku tak gede. Lupa lu? Lupa ngene iki lagi, guys. Kowe mau ngombe? Ngombe biasa. Cuma yo wis aku mau apa-apa. Sing keri iki sang uyah. Gulek-guleknya ya keri mah. Yeah. Gulek-guleknya, gimana jirinnya gak usah gulek-gulek apa yang gue gulek udah sih mau yo jirinnya. Iya nyo? Iya. Ngeri. Wah, soker panasnya. Tentang panas. Eksperimen apa lagi? Mm-hmm. Bakal dilakoni suruh. Komen guys, komen di komentar. Tapi ojo sing aneh-aneh loh ya guys. Maksudnya aja sing yo sing aneh-aneh. Maksudnya yo sing gawe banyu biasa kan. Wah, enak guys sambelnya tapi pedes.
Ah, seger. Kalau sapa? Berene. Wes habis ludes. Laris manis, Tanjung Kimpul. Barang laris duit entek. Wes, keseruane hari iki mau nendinyo? Neng sawah karung gaweru tanpa garam. Jangan lupa di subscribe, di lonceng, dan like, comment, dan subscribe. Ojo lali di share sebanyak-banyaknya di bawah. Iklannya ojo di skip. Ben aku coba ya. Lagi. Dan jangan lupa like, comment, dan subscribe channelnya lagi. Iklannya ojo di skip. Ben aku coba bayaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Membuat apa lagi? Komen, eksperimen.